Suratmi. Yo. Awas blese, blese. Akhirnya nongkrong di kuburan. Yo. Aku boleh nang kuburan sepi kok. Kaya ngono ki sing anu apa tukang kendange apa musiknya to, Cah? Lho. Ora balenono kaya kuwi mau. Tung gentak gentung. Jos. Iki nek ra sang kamulyan ora lho iki. Ora iso. Ora Pokoknya iso. Sang Kamulyan ra iso. Ora iso. Ngono-ngono karo tengah arep mang. Pokoknya nek ngersake Sang Kamulyan hubungi siapa? Sapa mau? Chandra Kirana. Lah sapa? Nggih. Dawuh King Mas Manten. Ngapaken bubar? Ora Tak kira nek kon bubar. kepareng penyuwunmu nak. Ngapa? Sesuke Sang Kamulyan sowan wonten Lengkong melih. Alhamdulillah. Nah, iki saka dawuh Mas Nganten. Sesuke. Ngapa? Acara bongkar kajang. Oke siap. Rumah samu Sang Kamulyan ki kabeh anu kok Murah jenenge kabeh, apa? Apa-apa diayahi. Ya iya. Sang Kamulyan iki ngabehi, Kung. Ngabehi kok. Nggih pasang panggung, nggih bongkar kajang. Hisah-hisah niki. Iki jek enek si tongkas lho anune jope. Apa, Dik? Ngebom dasmu. Wong wedok ki ra kena ngono kuwi. Lho, aku wanita perkasa kok. Hai. Apa? Makasih. Semong-semong. Semong-semonge lanang. Cah, aku ki juragan lho, Cah. Kok malah menghibur diri-dirimu toh? Santi. Ngapa? Si men wewe. Wong kok senengane iki lho. Ki mau urung tak jawab. Apa, Dik? Memang ngejawab Sang Kamulyan ngubungi sinten? 0852298989749. Nomornya sapa?
nomorku. Juragane iki lho sebutan jenenge. Juragane iki lho. Ngubungi niki. Lah jenenge sapa kok niki iki? Tekono Jenenge kenalana kowe. Huper. Wah, lah dalah. Wong enggak. Huper ki kuwi lho. Lah nek ngisore tak kira ya tunggale kok Ya beda. Ya, hubungi Mas Nek niki. iki huper nek kae hiper. Iya. Sekarang bisa. Ayo sih. Nggane padha alar-alar apa karo yang ini. Anggo mandek to? Lah wong sang kamulyan dek padake to. Oh iya. Mandek yo sanggon-nggon. Lah ngene iki lho Cah sing apik iki. Jan nek sang kamulyan apik-apik tur wiyagane yo bagus Mas Dono. Bagus. Alah. Garapane lagu ya rancak-rancak. Garapane anyar kabeh. Dawuh apa-apa ya mesti dipinangkani. Ngaturaken sedherek rawuh. Menika para Keluarga tamu ingkang besar ketepen dari rawuh. Mbak Erna dan juga Mbak Dari. Wah, gendenge amo. Mbak Erna, Ngene Mbak iki lho, Dari, Mas. ngono ki lho sang kamulyan. Jatipura lho kok. Iki kesel lho, Cok. Lah ngapa? Musike iki mandek napa? Oh, alah, dipaske Mas, dipaske. Iki Engkang mandek. dereng kagung anu niki saya monggo penunjuk daharan. Wes duneke kok. Oke, tapi ayo. Bola Belio ki nek penyanyi petilan ya ora sumpah. Kompak kok sompak. Halo Mbak Dari, Mbak Erna, Ibu. Ayo. Kukur bisa. Syukur. Syukur. Oke, Dek. Syukur kok kukur ki apa keroken jenenge kok. Lah mergane di Syukur kukur. Lah mergane dikukuri terus disyukur-syukurke ngono lho kok. Masa tekan syukur ta, Cah? Lah kowe iki ya pekok lho. Iki lagi nomor 2 lho. Jarene. Kowe iki Janok iki anggota apa udu kowe? Ngene-ngene 350 dinyang kok cah kok. Lambemu. Ngerti aku ngojok pimpul. Balekke kapok. Ya. Jarene
Ki. Enek nggon HP iku enek ku tak kirimi. Kimochi. Bocah ki wong panganane gorene risol karo mete kok njaluk. Lah aku ya wis iki sinau lho, sinau bahasa Jepang kok ya. Iki kimochi. Iya, kuwi njaluk san. Gusti nyon ngapura. Ora iki kon meneng berisik. Kowe pomoke cedhak aku no tak swampluk. Kowe ora ngerti ya. Dek wingenane kan ning anu ta jenenge apa poli ning Ngadirojo. Lah Margono kuwi nonton poli karo anake. Lah kan live streaming nganggo ngene iki opane. Drep ngene iki. Dron. Anake gero-gero nangis girap-girap tak kon kok. Pengidan tenan. Aku ya terus tak sauri no. Le aja njaluk kaya ngono bapakmu miskin aku. Angsulino.